Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah nih bakat jadi ustaz jadi kiai ya kudu dawuh susah pak. Apa kita sering ditukarin yang jamaah. Malah wong teka orang. Begitu anu protes kan jadi kan aja gawe hukum ke aja pilih kasih. Maksudnya pilih kasih. Ya kenapa aja bakat kita sembahyang untuk kongkon banyu wudhu hari dari siwan di jorna baik. Ya apa sah aja kang bakal sebenarnya apa ya kasih? Ya darsiwan kecil ngentut, jorah batal jadi jorah apa ya? Ya kenapa? Karena darsiwan kubu nganyar, pak. Nembe melo, sholat. Jadi bakal ngoyo, ya, solo, pak. Barang ngentut, tut ya harus menang, pak. Jadi jamaah sejen kapan rapat ada protes? Di kapan rapat kan hukum kecil saja dodo sejen sejen menang adikit yang kunku durung tak buruki. Maksudnya, sekolah delengan ya. Di nama aning deleng, pak. Darsiwan lagi dodok ngono. Maghrib adzan langsung telunjung bae ka delengen. Maksudnya masih garing beli wudu. Ya sembayange be beli wudu maning terus ngentut batal-batal sih mesti yang wudu be beli. Begitu lawas-lawas-lawas dari si mana takon Kang? Ari kan si jarepan pada sembayang pada wesu dikit kecil lagi pada apa? Wesu kok ngomongnya. Ngomong banyak wudu, wesu ngomongnya. Dudu wesu sun kunuwan apapun ku banyu wudu maksudnya baka wong sembayang wong sholat ya kudu sesuci dikit carane banyu wudu ya niatnya aja kan ya wis niatnya sun banyu wudu terus sing basu apa dikit ya deleng nabi wong eka oh kuun dikit sebenarnya cepet karena wisake wong bisa ya tadi belajar kesing ngabit banyu wudu jadi bokat sampian ke durungki yang sembayang pada belajar banyu wudu dikit wak. Kau balik terus pengajian kini ngarep umat gawe tak padasan kah? Kerane tarong jaba begitu Allah wakbar banyu wudhu. Ya tangga mendari ini sembahyang lah istirahat di kaki wah. Ya belajar dikit banyu wudhu nih. Ya kan itu bukan berarti ya tapi kan jekang kita kan wong repot jekang. Nggawe ning empang ning sawah ning laut. Eh ya wah bakal urusan repot. Mereka kabeh gowong ku repot. Serok siapa sih beli repot? Kubu repot, tertulis repot, ustad repot, kiai repot, wong dagang repot, ya wong lautan repot, wong tani sok siapa sih beli repot, bakal kanda repot mah aja maning sampian wong waras, wong edan be repot delengan ke serok serok delengan wong edan pak, saat dina-dina gawa-gawa kandek ngalur ngidul kok kandekin geletak nih kona belarat balik mani repot banget kok wong edan kok pak sampai tekan saking repotnya dia hadus-hadus kan oh itu berarti kita sembuh-sembuh dari siapa sih ngarani wong kita menyontohkan wong edan repot song ya iya makanya ayo belajar di tengah-tengah kerepotan kula lan panjenengan sami belajar ngadep maring Gusti Allah maka peresmian musola puniki muga-muga musola puniki akeh jamaahe akeh sing ibadahe amin ya rabbal masyarakat sekitar ya ayo sing sadar sing gawe musola ke sampean sing gerada gerutuk ya kudu sampean aja sampe gawe musola kaya wong gawe katil maksudnya jadi ini sekwet dengan wong gawe katil pokok gawe mau kasih rebutan barengan waya katil dati si numpak abe wong pira ya tadi aja sampe kita gawe musola duduk gawe katil kita sing gawe ya kita sing dodoki eman pak ya lamun sampean beli gelem teka meng tajuk beli gelem jamaah ning tajuk engko tajuknya sepi oli dikontrak dari diskotik ya bakal mong digenai ning wong sejen ya yu wong kene ning genai tajuk sering kumpul ning tajuk bila perlu madu bakon ning tajuk gua rakyat sembahyang maghrib bukan diri dan yang mengi midang nih ngemper tanda bareng begini gue tempat midang daripada midang mau mana mana ayo nih kono nih tajo sing midang midang sing wiridan wiridan belajar para karo Gusti Allah wiswayae wah arep ndi maning sih di kaki nung umure menusa ku tambah dina ku beli tambah nom tapi tambah tua tambah bulan tambah tua tambah tahun tambah tua armen di dead
apa sangune kula lan panjenengan sami nalika ning ngadep dumateng Allah Subhanahu wa taala, sangu mati tutup beras tutup pari, sangu mati iman Islam kang manjing ati, makane tetegaken imane, tetegaken keislamane kelawan belajar ngibadah maring Gusti. Wis meneng awak jam-jame kita sing pegel kita kader kok. Iki kan tinggal kari ngrongokaken kurang kari ngundang maning ya. Sorange lora apa. Ya wis ana waktune dewek-dewek. Sampeyan kari terus-terusan bar nambahi beli dikok. Ya iya alhamdulillah kin sampeyan arep ngomong terus arepan beli kula marepan wisan ya. Nah, moga-moga manfaat kanggo kula lan panjenengan sami, bisa buka alam pikiran kula lan panjenengan sami, buka mata ati kula lan panjenengan sami, sawise kebuka pikirane, kebuka mata atine, kebuka dalan rizkine, amin ya rabbal. Kurang langkungnya semantan saking kula nyuwun agung ini pun pangapunten bilih wonten kelepatan atau penapi kekurangan saking ungkapan kula awit awal sampai tekang akhir. Jare basane wong kanda kupat, pirang-pirang kupat, beli nyusul kupate wong jagapura, bokat kula wonten salah lan lepat, kula nyuwun den pangapura. Bilail hidayah wa taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.